Para sedherek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal menika kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat lan kita badhe nyinaoni piwucal ingkang kaping 8 kang ngagem judul ing buku Mazmur bagian sepindah utawi bagian setunggal. Saderengipun kita lajengaken kula badhe waosaken ayat pengetan kita ingkang dipun serat ing buku Wahyu pasalipun 11. Kula waosaken nggih buku Wahyu 11 ayatipun setunggal. Mekaten firmanipun Gusti. Aku tumuli weruh lah sang cempe jumeneng ana ing Gunung Sion. Kaayap dening wong 144.000 kang padha kacirenan asmane piyambak lan asmane kang rama ana ing bathuke. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, kawula ngundang kuasanipun Roh Kudus supados sesarengan rikala kawula nyinaoni piwucal sekolah Sabat menika. Saengga piwucal menika saged migunani kagem ningkataken mutu kerohanian kawula piyambak-piyambak. Kawula aturaken ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek, monggo kita langsung mawon sinaoni piwucal menika. Kula badhe ringkesaken piwucal menika. Nggih menika piwucal ingkang kaping 8 dinten per dinten nggih, dinten saben dintenipun kita badhe nyinaoni nggih menika kula pisahaken napa ingkang kita pahami terus mengke napa kang njangkepi utawi nggenapi lan piwucal menapa ingkang saged kita pendet saking piwucal utawi kisah ing saben dinten ing piwucal sekolah Sabat kita. Monggo kita waos saderengipun ing buku piwucal kita menika dinten Sabtu petang enten sebatanipun mekaten. Umat ing zaman akhir nggih menika zaman akhir sakmenika sampun diparingi tugas kados bangsa Israel ing jaman riyin. Nggih menika kita mesti dados pepadang kagem bangsa-bangsa. Panggilan ingkang terakhir kang penuh welas asih dumateng sedaya tiyang supados nyembah lan naati pencipta kita sedaya. Nika sebatanipun. Menawi terus kita badhe nyinaoni piwucal ingkang enten hubunganipun kalih nubuatan nanging dipun pendet saking buku Mazmur. Menawi kita waos buku Mazmur 100 ayatipun setunggal lan ayat 9 nika dipun sebataken ngingingi bait suci utawi pedalamanipun Gusti. Sedaya pedalamanipun Gusti menika kang dikutip saking buku Keluaran selangkung ayatipun 12 sedaya bentuk lan piranti-pirantinipun kita bait suci menika sedaya asalipun
saking pitedahipun Gusti Allah. Lan sedaya perlengkapanipun menika ngantos sampai ten imamipun sedaya menika nyatakaken bilih menika sedaya ngarahaken dumateng Gusti Yesus piyambak. Niki piwucal dinten Minggu. Napa ingkang jangkepi utawi kegenapanipun nika dipun serat datang buku Ibrani 9 ayatipun 11 ngantos 15. Nggih menika Kristus ingkang dados imam besar kita ing bait suci swarga. Lah napa pelajaranipun ingkang penting dumateng kita? Sedaya umat Allah kedah gadahi hubungan secara pribadi dumateng bait suci lan sedaya ingkang dados persyaratanipun sesembahan menika. Dados kita menika kedah gadahi hubungan pribadi dumateng Gusti Yesus piyambak. Nika piwucal ingkang sae ingkang penting ingkang kita pendet saking piwucal dinten Senin. Salajengipun kita sinaoni piwucal nun sewu kala wau piwucal dinten Minggu nggih. Lah menika kita badhe nglangkah dumateng piwucal dinten Senin ingkang judulipun ing Gunung Sion. Gunung Sion menika kita pahami bilih kita waos buku Mazmur gangsal 11 lan buku Mazmur sekawan likur nika kathah pitaken-pitaken ingkang dipun nyatakaken ing buku Mazmur menika. Pitakenipun sinten ingkang saged jumeneng nggih jumeneng ing gunungipun Gusti Allah kang kudus. Jawabanipun menika nggih wonten ing mriku nggih menika piyambakipun kang gadahi lelakon ingkang boten enten celanipun. Niku dipun serat ing buku Mazmur gangsal 11 lan buku Mazmur 21 menika. Lan kegenapanipun menika ing pundi? Kegenapanipun menika dipun serat ing buku Wahyu 9 ayatipun 11 ngantos gangsal 11 kang saged ngadeg utawi jumeneng ing Bukit Sion nggih menika anak domba Allah utawi cempe Gusti Allah menika lan tiyang setunggal 100 sekawan doso sekawan ewu lan ing bathukipun nika enten tulisanipun nggih menika tulisanipun Gusti Allah. Napa nika maksudipun ingkang jumeneng ing Bukit Sion menika nggih menika ingkang boten wonten celanipun. Lah menika 100 petang doso sekawan ewu menika nggih menika tiyang ingkang boten enten celanipun, ingkang boten wonten lelakonipun, ingkang boten becik. Soalipun menapa? Soalipun menika ing bathukipun menika istilahipun enten tulisane utawi tertulis asmanipun Gusti. Nika artinipun nek asmanipun Gusti menika enten ing bathuk, ing pikiran lumakune tiyang ingkang mekaten menika nggih menika boten enten celanipun. Soalipun nika nggih menika mengikuti anak domba Allah nggih menika Gusti Yesus piyambak ingkang gesang ing donya menika nanging boten nglakoni kesalahan. Napa pelajaranipun ingkang penting? Menika
dipun serat ing buku Ibrani sedasa ayatipun 19 lan 20 nggih menika nganggo kedah ngagem darahipun Gusti Yesus kita saged mlebet ing panggenan ingkang kudus menika. Soalipun kita menika tiyang ingkang kebak ing dosa. Dados supados saged mlebet ing tempat kudus boten enten dayanipun kita. Kita kedah ngagem darahipun lan perantara nggih menika Gusti Yesus piyambak. Kados kala wau ing pelajaran ing dinten Minggu kala wau ngantos imamipun menika nggambaraken Gusti Yesus. Nggambaraken Gusti Yesus kita kedah melalui utawi ngagem dalan Yesus Kristus supados kita saged ing tempatipun kudus nggih menika ketemu kalih Gusti Allah piyambak Sang Bapa. Kita lajengaken piwucal ingkang dinten Selasa nggih dinten Selasa menika dipun sebataken nggih ing buku Mazmur 129 ayatipun 50 gangsal nggih menika ngengingi Musa njaluk supados ningali kemuliaanipun Gusti Allah. Kemuliaanipun Gusti Allah menika nggih menika karakteripun Gusti Allah piyambak. Nah, lan karakteripun Gusti Allah piyambak menika dipun genapi ing buku Wahyu 11 ayatipun 1 ngantos gangsal ingkang ayat sepindah kala wau sampun kita waos dados ayat inti nggih menika ing bathukipun umat-umatipun Gusti ingkang jumlahipun menika 150.000 menika enten tulisanipun Bapa lan tulisanipun Gusti. Nggih menika nyatakaken karakteripun Gusti Allah menika sampun dipun lakokaken kalih umat-umat menika. Lan menika dipun enten piwucal ingkang sae piwucal utawi pelajaran pentingipun menika dipun serat ing buku Ibrani sedasa ayat 16 lan 17 nggih menika Toret ingkang dados karakteripun Gusti Allah menika nggih menika nulis dipun tulis utawi wonten ing manahipun umatipun Gusti. Nek Toretipun menika ingkang wonten ing manahipun kita piyambak ing manahipun umatipun Gusti Allah mesti piyambakipun menika nglakokaken tumindak-tumindak ingkang kados dipun serat ing Toret menika. Piwucal salajengipun nggih menika piwucal dinten Rebo nggih ingkang dipun serat dumateng buku Mazmur pasalipun gangsal ngingingi kejahatan nggih menika tumindak-tumindak ingkang Allah boten pareng boten saged sesarengan utawi tinggal kalih Gusti Allah. Nanging tiyang ingkang pitados dumateng Gusti Allah menika saged nyuwun pitulungan, nyuwun perlindungan saking Gusti Allah piyambak. Nika buku Mazmur pasalipun gangsal. Hal menika dipun jangkepi, dipun genapi ten buku Wahyu 11 ayatipun gangsal. Nggih menika tiyang ingkang manggen sesarengan kalih Gusti menika badhe boten wonten nggih badhe boten wonten celahipun kagem nglakokaken tumindak-tumindak ingkang sanes ingkang boten sesuai kalih pitedahipun Gusti Allah.
Menika syaratipun menika kedah nggadahi hubungan pribadi ingkang sae dumateng Gusti Allah piyambak. Menika gegenapipun. Lan piwucalipun piwucal ingkang penting nggih menika tiyang kang nggadahi dosa saged dipun tarik saking hukuman dosa, nggih saking hukuman dosa bilih tiyang menika gadahi lan pitados gadahi hubungan lan pitados dumateng Gusti Yesus piyambak. Menika pelajaranipun saged dipun tarik, nggih, dipun tarik istilahipun dipun slametaken saking hukuman ingkang sejatosipun menika dados hukuman tiyang ingkang gadahi dosa menika. Lan piwucal salajengipun piwucal dinten Kemis, dinten Kemis menika ngengingi dipun serat ing buku Mazmur nggih, buku Mazmur 50 gangsal ayatipun gangsal 12 ngengingi pengalamanipun Daud. Niki donganipun Daud nggih. Donganipun Daud rikala piyambakipun sampun gadahi lan nglakokaken dosa ingkang luar biasa, piyambakipun nyesal lan bertobat. Lan Gusti Allah maringi pengampunan dumateng Daud piyambak. Nika dipun tambahi malih kalih pengalamanipun Yesaya ingkang dipun serat ing buku Yesaya setunggal ayat maksud kula buku Yesaya 6 ayat setunggal ngantos 10 nggih menika ngengingi pitedah saking Gusti Allah ingkang badhe ngajak Yesaya supados dados juru kabaripun Gusti Allah. Sapa wong sing iso kang utus? Kang dak utus. Lan Yesaya akhiripun nyahut, "Iki aku Gusti, utusen aku iki." Ing basa Indonesia pun, "Ini aku, utuslah aku." Yesaya saged gadahi jawaban ingkang kados mekaten kala wau bilih piyambakipun sampun diampuni kesalahanipun. Lan Daud kala wau nggih menika sakwisipun dipun ampuni kesalahanipun piyambakipun dados juru kabaripun Gusti Allah. Niki dipun genapi ing buku Wahyu 11 ayatipun 6 ingkang sering kita sinaoni nggih menika ngengingi pekabaran 3 malaikat. Nggih menika pekabaran ingkang dipun sebaraken kalih umat gereja Masih Advent hari ke-7. Nggih menika ingkang nyatakaken Injil kekal supados kita nyembah Gusti Allah. Lan kaping kalih menika nggih menika Babil menika sampun runtuh, nggih menika kejahatan sampun runtuh. Lan kaping 3 menika supados kita boten nyembah patung binatang. Niku kegenapan. Lan napa pelajaranipun ingkang penting nggih menika menungso nggih menungsa menika boten gadahi napa kemawon ingkang berharga nggih istilahipun ingkang berharga ingkang badhe dipun kabaraken dumateng donya menika. Boten enten gadahi ingkang saged kita wedharaken utawi sebaraken dumat ing donya menika nggih menika boten sanes namung Injil kebenaran ingkang saking Gusti Allah. Napa Injil kebenaran menika? Nggih menika keselamatan dumateng tiyang utawi umat-umat manungsa ingkang pitados dumateng Gusti Yesus. Lah menika ingkang kedah kita sebaraken saengga
badhe kathah tiang-tiang ingkang dipun slametaken lan saged mlebet ing kratoning swarga langgeng. Mekaten piwucal sekolah Sabat ing wekdal menika sugeng pinanggih malih ing wekdal saklajengipun. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, matur nuwun kula aturaken ing ngarsanipun paduka bilih Gusti sampun sesarengan kalih kawula rikala nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Mugi Gusti berkahi kawula sami lan berkahi pamirsa ing pundi kemawon. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Mekaten para sedherek sedaya piwucal menika sugeng pinanggih malih ing piwucal saklajengipun. Matur nuwun.